Wakana telah ono. Apa ni Saul Arabi ya apa piro-piro wadon Arab. Yo alimna. Iku padha ngulang sapa ni Saul Arab dana dihina. Bana tabuna ing piro-piro. Bintun jambu banat yo. Bintun jambu banatun. Ibnul Abna. Jamak taksir, nah ini gini nasok Erop ya boh Pak? Ha? Bana tahuna orang jamak wana salim, ibu soalnya jamak wana salim, ini gini tingkah nasok malah kasro Bana tahuna ing piro-piro anak wadun ini sholarob ikhtibarot azwaji ing muji piro-piro bujulanan kon diwarai muji bujulanan, jajah bujumu ujian wakana telah nono sopal meratu wadun ikut aku mengucap sopo merahli Libi natiha maring anak wadon limat ah ngomong ini ikhtabiri becik mujio siro wadon zaujaki ing bucu siro wadon koblan ikdami ing dalem sakdurunge maju wal jaro atila wani alaihi ngatasi zaujaki aja ujian inza inza inzai becik jabuto siro wadon zujarumki ing ucu tombae zau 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 jaki. Pak Insa kata jajal ucu tombae cobutin. Pak Insa kata mempelamun menang sopo zauj zau jaki. Pak Toi mempok becik motong siro Allah ma eng ikilah daging. Allah tursihi eng atasi tameni ikilah zau jaki. Jajal pertuan tameni guling guling. Pak Insa kata mempelamun menang sopo ikilah zau jaki. Pakas siri mempok becik mencau siro. Wadon al idoma ing piro-piro daging bisa ipi ing bisa ipi kelawan iki lah apa pedangi iki lah zaujaki Pak Insa kata mengulamun menung sopo zaujaki Pak Jali mongko kecil dati no siro kafe alika Pak ing piro-piro lapa ejaran ala dori ing atasin gegere iki lah zaujaki jajal delen lapa ejaran jaran iku lho si dikutumpak iku lho pak jaran ini gure iku lho ini puluh ejaran iku Jalan kegeri, wong tati lan becik numpak usir wadon di ikzau jagi Pakai nama gua angin mongpangin istirahat atau ikzau jagi ku hima ruki ku hima usir wadon Hima rumu tumpak ono Wabil jumlah ti ay aku lula kabil jumlah fabil adri mongko kelawan adil Maksudnya sedengah Komat bisa jumeneng opo asama watu piro piro langit wal ardulah bumi Pakuluma mongko utalis kabari perkara jawazakan liwati opo mahat daun ing batasin mah In akasa mongko dadi kawale opo ma ala didi ing atasi lelawanan ima Pokoknya setiap apapun kok melebihi batas Mbok akhirnya iso perkara itu iso dadi terbalik Bayang bagi mongko sayap jo opo antas luka yinto ngambak sopo siro Sabilan iktiso di ing dalane sedengah Filmu kola pati ing dalem nulayani zaujah Wal muafakoti lan nyocoki zaujah Ya wes sedengah kue nyocoki gak cocoki Wa tatap ka'lan becik niti niti osiru al-haq wa imbar-baru haq Bijami dhalika yang dalus kabel mungkono-mungkono ukhola pahlan muafakom Supaya apa kue do hati-hati litas lama drapun yinto selamat siro Min syari hinna saking keelahane nisa Bin kue iso selamat sangka keelahane buju-buju Pak ina kai dauna mongkosa temene reko doyone gila Nisa Dari apa jine rekayasa ni wanita-wanita adi waniku akum Wasyaruhuna utawi keeleane nisa pasien iku pasien iku masyhur wong wedok keeleane jenenge wong wedok keeleane masyhur wal waliku utawi sing kaprah ale ing nang atas nisa iku suul khuluqi iku elee budi pekerti yang banyak yo jenenge wanita secara budi pekerti wong wedok dikandani yo sangel waroka katul akilan yo lemahe ilah akal akale lemah wis maklumi kudu anjen pinter siasat jenenge wong wedok yo poin-poin ini mau itu aku ojo terus dituruti terus yo kudu disayang artinya yo kudu disayang
tapi yo ancen angel, ancen angel perkara iki perkara siji iki ancen angel. Dudok meras temenan yo. Jaluk mulai. Jaluk mulai. Jaluk mulai nek dhewe wong tuane. Di los yo ngelama, yo dijarno sak karo PJ iki. Ancen angel. Angel. Walaya tadi ular ora dadi cecek dalih ka apa mengkono. Iki syarihinna rokakatul akli mingguna sanggeng ikilah nisa ila binau ilutfin kelawan angin kelawan warnane melasi mamzujin kang di campur bisiasatin kelam siasat lagi mengguzali. Jadi kamu bisa memperlakukan dia, jadi kamu bisa iso sedengar iso dati no jecek akhlake wong wedo gampangannya iso selamat sama wong wedo ele akale wong wedo iso kodoh dati no jecek. Ya memang dengan cara halus yang diatur dengan siasat. Ya siasatmu terserah lah kok siasatmu ya. Maksud diwarai kabeh ini kan disiasati kok ya jadi jelas, ya kok jadi keras, yes. Siasat, saya bisa diomong lah praktek ya. Prakteknya gak bisa. Angel so. Ya angel, emang itu kasar malah wangi. Jadi kasar itu malah wangi. Wakola nanti kau sopokan dengan Nabi Ali Salam. Yo, nanti kan dalam rumah rojo. Matalun berarti tapi sifat yang wong waton as solihati kang solihah pinisai ing dalam piro piro wong waton. Iku kama kama talin buropi. Iku kaya dene apa? Buropi kaya dene apa? Gaga al aksomi kang putih petengi. Ah, serono. Gaga kok petengi kok putih. Gaga iya kan ireng kok. Bayi nami ati buropin ing dalam antarane satu gaga. Gak ono. Wal aksom utai maknani aksom iku yakni ngersano sopo kanjing Nabi kelawan maknani aksom al abiyadol batni engkang putih watangi sing gagak sing putih watangi ya serah ono gagak kan yo ireng. Jadi kue boleh wong wedok sing solihah yo sekoyo opo gagak sing putih watangi diantara 100 gagak yo ra ono 100 lah sing boleh 100 lah yo jenis sing sing putih petenge ya ora ono ya angel wong wedok sing salihah ya wis angel yo wa fi wasiati Luqman lan iku tetep ing dalem wasiati Luqman Al Hakim libni maring putrane Luqman Al Hakim sing disebut ning Quran wa iz qala Luqman li bnihi ya wa iz qala Luqman li bnihi ya bunayya ya bunayya ya anak cilik ingsun ya anak lanang cilik ingsun iki diwasiati putrane ya ya dadi ono khusus kitab jo wasiati Luqman Al Hakim. Luqman Al-Hakim itu nak ngendikane para ulama yang saya ingat itu beliau itu sak zamane Nabi Musa. Tapi beliau itu akhirnya taslim. Beliau gak diangkat jadi nabi tapi beliau taslim berido akhirnya jadi wong utama. Lah, Qarun itu misalane Nabi Musa. Misalan, berarti misalan ya, sepupu, anake Pak Lie. Tapi Qarun malah dene didadekno Allah wong sing cilaka sebab Korun ini duit penyakit hasut. Padahal Korun itu apal kitab Taurat. Jadi wong sing apal kitab Taurat itu mau untel Nabi Musa, Nabi Harun, Korun untel ini. Tapi Korun ini hasut. Wong lore ini apal Taurat, kok jauh-jauh apal Taurat aku apal kok ada di Nabi. Lalu ada jauh hasut. Ya hasut akhirnya jadi wong cilaka. Terus kedua dia ini ditumpuk Allah duniawi. Akhirnya mati ini di ambles no bumi karo harta kabie. Lalu diarani Korun. Mulanya kalau saya ingin harta karun sebab dunia ini kuapi di bersama Allah di bumi di lok orang kuapi mulai justru orang puluh kok diterang kok kuapi mulanya jalannya ku harta karun sebab harta ini karun harta ini korun memang di ambil sama Allah ini wasiatnya Luqman Luqman Al-Hakim ya bunaya he anak lanang cile ingsun itaki wadiyosiro almarata yang membatun asumakan elek kue hati-hati yo cus sampai nikah karo wong wedok sing elek. Fa inna mongko sak temen almar'atu su tusayyibu wala. Iku ndadekake metu owan. Sopo ikilah almar'ah asu ka ing sira. Qobla syibi ing dalem sak durunge wektune metu owan. Dadi dadi wong wedok sing elek akhlaki yo ndadekne kowe dadi owan, owanan sebelum waktu nek metu owan, owan. Dadi cepet ndadekne metu owan. Yo, berempat wayai metu owan, wes metu pikirai wes putih, putih kape, baru-baru bujuni, wala, pikir kan pikiran.
Wataki lan becik wedi sira sira rondisa ing pira-pira kealanane pira-pira wedok. Faina guna mongko sak temene sira rondisa la yaduna iku ora bakal bisa ngajak apa sira rondisa ila khairin maring kebagusan. Wes wong wedok wis muni iku dadi maklumi. Dadi kealanane wong wedok wis gak bakal iso ngajak ing kaapian. Wakun lan becik ana sira milikiarihina. Nah, iki kowe kon ngati-ngati kok. Wakun lan beci ana sira min khiyarihinna saking pira-pira bagus-bagus nisa iku ala hadarin ing atase mas padha yo wedi. Wong wedok sing kuwi lha yo kowe kudu tetep ati hati-hati sebab nek delok sapa ngelamak kaya ngono. Wakala lan ngendika sapa iki lah Kanjeng Nabi alaihi salam istaidhu nyuwun bareksa sira kabeh. Mintalah perlindungan Allah minal fawa kiri saking pira-pira perkara kang remukake geger asalah sing kang telu. Jadi mintalah perlindungan Allah dari tiga perkara sing iso ngerusak gegermu. Wa'ad dalam ngitung sapa Kanjeng Nabi min guna saking talah fawa kiri talah almar'ata ing wong wadon asu'a kang elek. Jadi termasuk tiga perkara sing iso dadi remuk atimu, remuk apa? Remuk gegermu iku adalah wong wedok sing elek. Di antara tiga perkara yang menjadikan balungmu rusak, ajur yaiku mesti balungmu ajur iki mesti kinaya, iso dadi uripmu sengsara maksudnya ya kinaya dadi uripmu sengsara. Rasulullah menghitung di antara tiga itu adalah wong wedok sing karena apa fa inna karena sak temne maratu su wong itu sing ala iku al musyaibatu iku wong wadon kang dadi akik metu wong iku wong wadon kang dadi nom metu wong wong wadon sing dadi nom metu wong oblas syepi ing dalem sak durunge waktune metu wong sebab wong wedok sing ala akhlak iku iso dadi nom awakmu metu wong sebelum kamu keluar uban. Wafi lafzin akhara lan iku kesebut ing dalam lafat sing meneh utawi ana dawuh in dakhalta lamun masuk sira alaihi ing atase maratu suk labisat ya Allah la sabat ya Allah mongko yekti misoi sapa marah suk kae sira nek kowe mlebu omah kowe pas ning omah bisa paidu gremengi wajib ta lamun lunga sira anda ninggalake ikilah maratu suk khonat mongko cidra sapa maratu suk nyidrani sapa maratu suk kae sira tapi nek pas lunga dia akan berkhianat kepadamu bisa juga di ini sira atau yo dhewe ditakno papat kula lan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam fi khairatin nisa'i ing dalem pira-pira bagus-baguse wong wadon lho Kanjeng Nabi lho iki lho wong Kanjeng Nabi lho delok ngendika ning kene bagus-baguse wong wedok sapa bagus-baguse wong wedok yaitu khairatun nisa adalah istri-istri Rasulullah azwajun nabi ay azwajun rasulillah kemana nih ngerti kan dia kan jenab dari gini garwa-garwa ini innaku nasak kemana siro kabeh iku sowa bibadu yusufa iku piro-piro wong waten kan ngancam Yusuf ya sekolah kue ini kaya om itu sing ngancani nabi Yusuf ya zani khab ya zulai khab ya ini ngerti kan jenab inna sorfaku nasak kemana oleh nenggo ake siro kabeh Abu Bakar ing Abu Bakar ane takut dumi saking maju dadi imam bis salat ing dalem salat iku mailun iku condong mingkuna kang saking sira kabeh nisa condong anil haqi ando saking haqi lal hawa menuju hawa nafsu dadi cara sepah itu cara digremengi sahabat Abu Bakar kan diperintah Kanjeng Nabi diutus Kanjeng Nabi kon ngimami salat cara garo-garo Kanjeng Nabi kudu rae sing mau kok suarane indi kok nangis ning salat-salat malah kekuatan wong Abu Bakar kok cara-cara dibaito lah cara critane ngono terus Kanjeng Nabi kuwi iki wis wis koyo ngono bojone Nabi Yusuf jenenge Nabi Yusuf wis baito Kanjeng Nabi ola niki kok sapa Allah taala kina afshina ing dalem wektune masyhurake sapa iki lah khairatin nisa nek rujuk jandale yo ono asline yo iki ning jene wong loro ning jene wong loro ning jene wong loro sapa iki
Sayyidah Aisyah karo Hafsah kita itu. Apa kan tafsir ini tafsir mulai lebih seluruh ya. Aku eling gue kilo kilo intaku bayu ujuk ada mau loro si loro loro Sayyidah Aisyah karo Hafsah saya eling gue. Mama nanti. Ya no. Neng di. Oh minta alekan ya. Iya. Eling. Tapi ya untuk rujukno absennya dan kerotinisa tapi yang sudah itu adalah Sayyidina Aisyah lah namsok Sirra Rasulillahi SAW yang rahasia oleh kajian Nabi SAW. Jadi ini loh kasusnya hasilnya kajian Nabi ku gampangannya ku nganu lah gampangannya ku ya, jadi kajian Nabi ku apa? Saya Aisyah segera, ampun aku bakar itu yang ini bu, aku sedian. Terus bariku, bariku negirnya riwayat Imam Bukhari nih. Terus Umar Ro Umar lalu soli dinas. Terus saya di nomor apa ini mami? Terus di, nganu saya langsung, ampun itu saya di nomor ngeting ini. Jadi itu pahit tuh cara komentar, iya. Oh iya, Aisyah Hafsah. Inta tuba, lamun tobat sapa sira loro. Ilallah maring Allah. Faqad sabat monggo teman-teman condong apa kulubu ati sira loro. Ai malah sing condong apa kulubu kuma. Pokoke lan ketika sapa Kanjeng Nabi dari kae mengkono-mengkono, iki mau inna kunna sawahibati Yusuf fi khairati azwaji yang dalam piro, yang dalam luwes bagus sih piro-piro garwane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di kan ngomong itu nih gini, luwes bagus bagus sih kanjeng garwane Kanjeng Nabi. Jadi itu ceritanya Inta Tuba itu hasilnya Kanjeng Nabi bu, yo kecekel konangan ngumpuli Sayyidah Maria apa Maria Al-Qidi. Ya kira Kanjeng Nabi kok terus corok garwane Kanjeng Nabi itu ngompor-ngompor Kanjeng Nabi kok ini mau cekelin Kanjeng Nabi siapa aneh ngono lah. Yo. Tiga malam, koro-koro, Kanjeng Nabi mengumpuli budaya. Kanjeng Nabi yang gada sarori yaitu Sayyidah Maria Al-Qibtiya sing putra Sayyid Ibrahim. Ya, budak nih. Terus Kanjeng Nabi ini dicutak terus di kadak-kadak no, kadak-kadak no. Ngomong liane, terus kucu-kucu liane ya. Wapala lan ditika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam la yuflih ora bits ora bakal bejo sapa kaumun kok kaumun sapa kaum amriku kan nguasani sapa kok apa sapaum ing ikilah kaum sapa imraatun mumatres pokoke kaum itu tidak akan menjadi sukses bejo maksudnya iso sukses kalau diperintah wong wedok kaya Indonesia sing perintah wong wedok cuma Megawati ya Jokowi anak karo Megawati bakal sukses Indonesia ya bakal sukses yes zaman yang Megawati ya itu di kafe yang saya tahu saat apa lah waktu di Zabar lan teman-teman nolak sopo Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ibratau ing karwana ikilah Sayyidina Umar lama rojaat nalikane apa semangsane apa madoni sopo ikilah imro'a atahu ing Sayyidina Umar wakolalan
nanti kau sapa Sayyidina Umar ma anti ora ono tawi sirwatun iku illa la batlik batun iku angin koyo boneka ijani bil baite ing dalem sisi omah spesifik koyo boneka ngono ika lamun ono lana iku kudu kita ilaiki maring sirwatun apa hajatun hajat yo. Jadi maksudnya jawabnya dua yo. Nah, nek kita butuh kepadamu yo, maka yo kita apa jenenge kita ya kumpuli yo. Wa illa lamun ora ingkana yo jelas di mongkolunggo sira semua tunggu nek kita butuh kamu yo kita kumpuli kama anti koyo oleh utawi sira pacen iku maujud. Paidan mongko nalikane apa? Mongko nalikane iki apa? Ma anti illa libatun mau fihinna iku tetep ing dalem misa syarat utawi keelean wa finalan iku tetep ing dalem misa dufun utawi apes. Dadi wong wedok iku duwe elek ya duwe apes duwe lemah. Ya fasia satu mongko utawi cara siasat ngatur wal khusyunatulan kasar iku ila jusyari iku obate utawa tambane ilah elek. Jadi siasat dan kasar ya harus disiasati dan juga kasar itu adalah obate ini wong wedok. Wal mutoya batu tai bagusi wa rahmatullah melasi ku ila judofi ku tambane apes ya. Jadi wong wedok itu kan elek itu di kasar ya disiasati. Lah dene kan lemah ya harus dilembut, disayangi. Patobiku mongko tai dokter al-hadiku kang cerdas waladiku wong iku wong yak dirukan mampu sapa ikhla aladi alilaja ing obat iki kodri dawa iki lawan kira-kira nang obat dicoba Mbak Ghazali. Dokter yang hebat itu yang bisa nambani sesuai kadar penyakit. Wah, kakek obat overdosis ujungmu jalo pegat, jalo mu mule. Obatnya kurang, yo raras-raras, iki lho. Lho, Mbak Ghazali iki kadek ngono. Tapi maksudnya nah, dokter sing cerdas yo. Putri sok ngobati dengan kadar penyakite, ojo kakean oblak. Yo balik mundur mongko becik ningali sok ora julu wong lanang awalan ing dalam kawitan. Delok se ngono, kene awal nikah delok se ilaah akhlakiha marek akhlake kelas zauja. Kita cribati kelan mencoba dadi delok se akhlake bojomu. Yo uji coba dulu. Sumali wangil mongko nilikari-kari apa muamalah sapa zauj, ha ing zauja. Ima kalan perkara yusri kan bisa bagus siapa ma'i zaujah kama kuat perkara yang tadi kan natrap ya ima opo halwa tingkai zaujah. Jadi terus berikut terus kamu mau amalah dengan zaujah berhubungan, serawungan, atau diloi sing api piye, sing rapi ya ini diuji coba terus ya ya obat sepiro ya sama sing obat, sing obat ya bujumu ya sing awak mdewe lu takon wong lies gak bakal isu bujumu wong ini pasti bakal iso sing iso ngobati ku awakmu kok aneh. Terus pokoknya kayak ono masalah bujumu ku wong liya ora iso ngobati ku dhewe sing asing iso ngobati soalnya aku sing ngerti mosok pasien nduk dudono dokter liya wong sing biasa kowe nyekel dokter liya kan paling kayak isaran kan sithik-sithik kan oh ini paling ngerti ngene tapi kan paling ngerti adalah dirimu sendiri. Lah aku ditakoki dicurhati bujune kancaku ya piye jawab wis standar sabar aku jawabku sabar kok nek pater salah jawaban malah berarti ya nah, tapi nek kan aku apa jalur pegatan tak kan jadi ojo lah ditahan apa jalur pegatan jadi pegat bangun iku pesen maju sampai buji kok aja sampai di furkong kowe ora eling dawuh bangun nek nah, ada kanca-kanca yang ngono nek apa bisa ka eling tak kudu dawuh bangun wis ada kula kuat ini wis kuat no. Mati wong siji wis sampe nangis.